Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi fid-dharain amin ya rabbal alamin ya muqim as-salihin. Wa yajibu lan wajib 'alal mukallafi ngatasi wong mukallaf. Aidon halimane padha karo wajib-wajib wingi. Apa ya kita yen nekotaken sapa mukallaf nekotno anal malaikata ing satemene malaikat. Alaihim iku muga yen atase malaikat as-shalatu utawi sholawat wassalamu lan salam. Khabare annal malaikata iku min jumlati ibadillahi. Iku min jumlati ibadillah saking golongane pira-pira kaulane Allah. Sifate ibadillah al-mukramina kang den mulyakaken kabeh. Setiap para mukallaf wajib punya i'tiqad bahwa para malaikat itu termasuk hamba-hamba Allah yang dimuliakan. Wa annahum lan sedune malaikat iku ma'sumuna padha den reksa sapa malaikat. Wis direksa sapa malaikat min jamil ma'asi saking kabeh pira-pira maksiat. Dia dijaga dari segala maksiat. Munazzahuna turiku kabar kedua. Munazzahuna turiku den bersihaken dibersihaken sapa malaikat an sifatil basyari saking pira-pira sifat manusia. Malaikat itu beda dengan manusia, sifatnya tidak sama dengan manusia. Tidak butuh mangan, tidak butuh ngombe, tidak butuh ngenduk. Wa'anahu nek menungso butuh ngenduk. Wa'anahu lan setemune kelakuan wis sa'an. Wa annahu lan setene kelakuan iku layak lamu ora ngaruhi kasrotahum ing akeh malaikat sapa illallahu kecuali Allah. Jadi tidak ada tahu yang tahu jumlah malaikat kecuali hanya Allah. Wa minhum lan iku saking malaikat Jibril te Jibril wa Mikail lan Mikail wa Israfil lan Israfil wa Israil lan Israil wa haula'il arba'atu te mengkono malaikat papat Jibril Mikail Israfil Israfil hum ya haula iku arwasa pira-pira kepala. Jadi malaikat sing papat itu jadi pemimpin kepala-kepala itu. Wa hum utawi haula'il arba'ah ya Jibril ila akhirih iku afdaluhum luwe utama malaikat. Yes, malaikat sing paling utama ya papat man. Mane wa minhum lan iku saking malaikat hamalatul arsy utawi pira-pira malaikat kang jaga aras. Ana malaikat iku sing nang Allah taala tugasi untuk ngreksa lan jaga aras. Wa hum utawi hamalatul arsy hamalah al-ana was ing dalem saiki iku arba'atul papat. Saiki jumlahnya si papat. Melek dina kiamat ditambahi papat pas dadi 8. Iku nang Quran. Wa yahmilu 'arsya rabbika fawqahum yauma idzin samaniyah. Melek dina kiamat sing jaga aras jumlahe 8. Saiki si papat. Melek kiamat ditambah papat pas dadi wa yahmilu 'arsya rabbika yauma idzin samaniyah. Iki murate dawuh wa yuzadu iku arba'atun papat supaya yuzadu lan tambahaken alaihi ing atase arba'atun yaumal kiamat dalam dina kiamat
Sapa arba'atun papat kang liya. Menelek kiamat ditambahi papat lain. Manewa minhum lan iku saking malaikat mungkarun wa nakirun te malaikat mungkar wa nakirun lan malaikat nakir wa ridwanu lan malaikat ridwan khazirul jannati kang jaga swarga kang jaga swarga wa malikun lan malaikat malik khazirun nari kang jaga neraka maklum wa raqibun lan malaikat raqib wa atidun lan malaikat sing mencatat amal. Manewa ayat akidah atau ayat akidah awal ay wajibu alam mukallaf ayat akidah. Wa ayat akidah lan yen katakan sapa mukallaf anna afdhalal khalqi ing sak temene luwe utawa makhluk kullihim iki naungkinan khalqi anna afdhalal khalqi ing sak temene luwe utamane makhluk anna itu ngamale tansibul isma wa tarfa'ul khobar tansibu inna mutatasna khobar tarfa'uhu ka inna sayyidan tunadhar ono iki dan alfiali inna anna laitala al ka anna atsumali kana amal terus khalqi itu jadi mudhof ilaih diwaca jar kulihim iki naukinan khalqi naukinan mudhof ilaih muakkid harus ikut muakkad wajah izul fil ismi ayyi abtada wa yabta'ul abidul muakkada. Jadi anna abdalal khalqi yang setune temen luwih utama makhluk kulihim. Kenapa kulihim? Karena kulihim iki menawi iki nang kene mudhof ilaih. Khabare anna iku nabiyuna kantar fa'ul khabar. Iku nabiyuna nabi kita. Rupane Muhammadun dun badal sama nabiyuna. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap orang mukallaf wajib punya etikat bahwa manusia makhluk bahkan yang terutama adalah Nabi Muhammad. Seterus sausé Nabi Muhammad urutan berikutnya yang paling mulia siapa? Tsumma rusulu nuli pira-pira urusan. Rasul. Rasul ya disate ana rasul ulul azm. Ulul azm. Siapa ulul azm itu? Nabi Muhammad, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Nuh. Ya. Nabi Muhammad nomor 1. Urutan berikutnya ulul azmi, urutan berikutnya rasul-rasul yang lain. Urutan berikutnya para nabi saja, bukan rasul. Urutan berikutnya malaikat. Terus tambah lagi. Setelah malaikat para sahabat. Terus tabi'in, awakmu nomor piro paling welek apa ya. Itu terus tumal anbiya nuli piro-piro nabi ya. Tumal malaikat berikutnya nuli para malaikat. Shalawatullah utawi shalawati Allah wa salamuhu lan salami Allah iku alaihim ing atase rasul, anbiya, malaikat man. Iki sebagai doa. Sausé malaikat siapa urutan di bawahnya? Tumas sahabatu nuli para sahabat. Radhiyallahu ridho sapa Allahu anhum saking sahabat. Mane wa ayat kang dalan entone kataken sapa mukallaf annal khalqa ing setuhune makhluk kul lihim kullahu kullu khalqa itu kan nasab isimena wa kullahu iki nang iki nang khalqa yaiku nasab iya taukid paham ya dipraktekno rek apa ngaji dunia ngaji perlu dipraktek bukan dipraktekno kan iso dasar-dasar tok aja annal khalqa ing setuhune makhluk kullahu ya sakabane khalqa iku yang mutuna padha matek sapa khalqa kapan indang idoi amalihim nalikane enteke pira-pira umure khalqa indang idoi amalihim nalika enteke kok tutuke pira-pira umure khalqa. Jadi mukallaf kudu punya etikat bahwa makhluk itu mati lek wis entek umure. Jadi wong mati itu bukan karena apa-apa, ya sebenarnya umure entek. Cuma sebabnya beda-beda. Ono kalane krono kecelakaan ya. Ono kalane krono lara. Ya. Ono kalane kena corona. Padahal jare arek kelas 3 korok-korok itu manane wong wedok sing buntu vagine dengan halus.
belajar membaca kitab, bukan bingung membaca kitab. Belajar membaca kitab, bukan bingung membaca kitab. Hanya bingung kan kalau sing iso. Nah, belajar terus, terus saja. Wong wedok atau istri itu boleh dikembalikan kepada orang tuanya kalau memiliki 5 penyakit. 1, karena edan. 2, karena penyakit baros, karena penyakit jurang. Nomor 4, karena penyakit dalane buntu dengan balu dengan daging. Itu diarani rotak, bahasa Arab rotak. Terus nomor 5, koron. Berarti corona itu manane buntune farji dengan balu. Lewat mana? Suami boleh dikembalikan kepada orang tuanya. Jadi orang wedok kok kawin bojone ternyata mempunyai salah satu penyakit dari 5 ini. Edan, di bojo edan, balekno ae kan edan bisa. Jurang sama baros. Terus kono ane gak iso koma ya kiaman. Bahasa Arabnya punah itu maknanya gak iso tangi. Kayak apa dia bojo gak iso tangi. Terus nomor 5, lek wong lanang boleh dikembalikan lagi karena cep yang ini kono ane padhot. Hilang mengantuk. Jadi kalau mati itu semuanya ya memang sudah umurnya habis. Perkara kecelakaan, sakit itu adalah hanya sebab saja. Misalnya orang kecelakaan, mau mulo kata oleh sepeda motor, mau gak sepeda motor gak mati. Ya jangan rupanya tulisannya itu. Iki bahan semua makhluk itu bakal meninggal ketika usianya sudah habis. Mudah-mudahan kita dipanjangkan semua usianya oleh Allah. Dan tidak tahu sudah berapa itu? 200 tahun. Ketua itu kan sudah berapa? Ya pokok jauh di atas Rasulullah lah ya. Insyaallah. Saya ini sudah tua saya dibandingkan kamu maksudnya. Enggak, saya sudah tua. Alhamdulillah, mudah-mudahan sehat terus ya. Ayah saya itu usianya 48. Saya sudah jauh di atas ayah saya. Mudah-mudahan 2 kali lipat ayah saya. 48 kali 2, 96. Saya masih usia 9 tahun. Jadi anak ditinggal ayah saya itu usia berapa? 9 tahun. Kaya-kaya Afrika tadi wong. Jadi ibu saya itu anaknya 11. Waktu itu anaknya 10, anaknya 9. Yang 2 kan sudah meninggal waktu ayah saya meninggal. Sing yatim mulai Mbak Ayu saya sampai ke bawah. Termasuk aku usia 9 tahun. Terus oleh ayah saya meninggal dapat 1 tahun. Adik saya yang paling kecil itu meninggal juga. Jadi 11 yang mati 3. Sekarang tinggal 8. Mudah-mudahan panjang usia semua. 8 ini sudah punya anak semua. Paling dikit anak papa. Kata ulama-ulama fikih begini, kalau kamu nanti kawin lihat perempuan, ini anaknya bakal laki apa kiki. Titenane gampang, ojo didelok teko pemeng bolan bokong. Titenane kok wedok iku mene bakal laki anake apa enggak. Didelok ae keluargae. Lek keluargae ibuke Pak, bibi-bibike kok anaknya akeh, berarti dia juga anaknya benar. Ya. Ibu saya itu 11, anak saya iki akeh. Iki ae kaya krana ana saiki ana sumpet, lha ngerti sumpet. Ya mau gak ana sumpet yo, iso-iso
Gini, sama lihat di dalam Syarah Fathul Qorib. Nah, ada kitab namanya Hasyiatul Bajuri. Jadi, wa yu'rafu qaulul fikri waludan. Perawan itu dapat diketahui apakah nanti banyak anaknya diakoli dia dengan kerabat. Kerabat-kerabatnya ada anaknya, berarti dia juga tidak jauh berbeda. Alhamdulillah. Jadi sekarang yang masih hidup 8, anaknya minimal di rumah. Cucunya ibu saya itu waktu ibu saya meninggal tahun 2017, 3 tahun atau hampir 4 tahun yang lalu, itu masih 48 cucunya. Soalnya 8. Kok 11 kulit kabeh ini khusus tidak. Jadi saya itu ditinggal ayah saya itu masih kecil, usia 9 tahun, yatim. Masih ingat, itu tahun sekitar 82. Jadi istrinya Yai Soleh, ibunya Yai Mak, namanya Yai Khadijah. Saya masih boleh salaman masih keluar. Itu takziah ke rumah saya. Waktu itu saya kan masih di Pasuruan. Ibu saya itu asli Bunga, Sangkunan keluarga sama. Ya, dengan Buya dengan Yai Maimun itu masih keluarga sekali. Ibu saya itu ketika ditakziahi Nyai Khadijah. Nyai Khadijah itu ibunya Yai Mak. Istrinya Yai Soleh Salis, ibunya Yai Mak. Oh, dia anak yatim ya. Anak songo waktu itu. Ibu saya kawin siji. Jadi dia ibu siji. Yatim memang. Ibu saya itu nangis ya apa? Khawatir meneh anak-anaknya gak ono sing iso ngaji, gak ono sing iso. Nek masalah mangan kan gitu. Jadi yang ditangisi itu ibu saya. Alhamdulillah. Ibu saya itu sampai usianya sampai begitu. Dia sudah melebihi ayah saya 73. Wis ngerti anak-anaknya wis padha mandiri padha dadi. Alhamdulillah. Mudah-mudahan beliau dirahmati oleh Allah. Pokok cerita Pak Ika khatam-khatam apa-apa. Ya. Saya itu pernah punya murid, ya, santri perempuan. Dia hafal Quran. Punya anak perempuan 3, cili-cili. Sing lanang mati. Dia itu bertemu dengan saya di Masjid Akbar sebelah tol waktu ada tunjangan Ufat Jawa Timur itu kalau dites kan dapat tunjangan sekarang Pemprov Jawa Timur. Dia dulu pernah mau di Bunga, ya juga saya ajak. Terus suaminya meninggal, anaknya wedok ciri-ciri bisa. Aku pas ngedeng wudu diceluk, Mas, panggil saya itu Mas atau Gus ya, panggil Mas. Saya Mas, jadi nangis, berarti nangis. Iya, jadi Gus sama Mas. Iya, bisa sabar. Tak waras, delok nang ibuku itu ditinggal bapakku itu anak ciri-ciri iso hasil sampai anak telu harus berhasil. Sampai tak terang di kitab Budul Ijat itu diterangkan perempuan yang ditinggal suaminya meninggal, paham ya? Dan punya anak-anak masih kecil. Terus nanti dia bisa mendidik anaknya jadi orang yang soleh atau soleh. Iku meneh wong wedok sing ngono iku mlebu swarga ate bisikan Nabi. Paham ya? Jadi ate bisikan Nabi. Jadi wong rondo-rondo wedok-wedok sing ditinggal sing lanang mati, tapi dia bisa mendidik anaknya sampai sukses semua jadi orang soleh. Iku mlebu swarga ate bisikan Nabi. Nabi ora iso. Mlebu nang swarga perlu kita Nabi sitok. Bu, sama kamu di sini. Nggih Kanjeng Nabi, kula niki ditinggal bapak, bojo kula niku. Anak kula sing cilik-cilik, kula saged didik anak kula sampai hasil. Angen-angen itu wis hebat. Itulah wong wedok. Nek ditinggal sing lanang mati, biasa hasil anak. Tapi nek wong lanang ditinggal sing wedok mati, biasa gak hasil dia tinggal rapi mana. Wong sing ono lho ditinggal meger, sing meger tinggal rapi mana. Wis akan cerita ke hatam-hatam. Ngene iki nek cara ngaji kitab Qawaidul I'rab itu diarani jumlah mu'taridah. Jadi jumlah yang menengahi antara dua jumlah yang saling berhubungan. Iki mau nerangno iki
saiki cerita-cerita ngomong saiki balik maneh. Enak apa enggak? Wah, ini diarani jumlah mutahidzah. Supaya indah dan tidak monoton, gak kesel. Mulang iki ana senine. Papat mano di mana nih kalau keterangane ono hibur-hiburane ngono ya. Teler kabeh nyambung. Ya apa enggak? Lanjut. Balik mana tadi? Wa annal qabidha begini. Lan sak temene kang jabut malaikat kang jabut li arwahihim maring pira-pira nyawae apa pira-pira ruhe khalqa makhluk iku malakul mauti malaikat jurupati iku malakul mauti malaikat jurupati sapa itu wa malakul mauti iku Israil malaikat Israil. Wong mukallaf juga begitu punya etikot bahwa lewat wong mati pasti sing jabut iku dia iku malaikat Israil. Dikecemplung kali, dudu kali sing jabut nyawane malaikat Israil. Itu sebabnya. Wa ana hum lan sak temene khalqa ana khalqa iku yus'aluna padha den takoni sapa khalqa ba'da dafnihim sause ngubur atau mendem sause mendem iku mendem nang kuburan lho itu mendem mabuk ba'da dafnihim sause ngubur atau mendem khalqa fi kuburihim ing dalem kuburane khalqa illa jama'atan wajib dibaca nasab istisna illa kalamit tamujab ya fama ilang sidi ma akhrajat min tamamin mujabin ngalfiyai mastasna illa ma tamamin yantasib wa ba'da nafdin aw kanamin begitu illa jama'atan kejaba golongan maksusina kang den khususaken kabeh kang dikhususaken ngene maksudnya wong mukallaf wajib punya iktikad bahwa sing jabut nyawane iku adalah malaikat Israil. Diarani malaikat malakul. Terus wong mukallaf harus punya keetikot bahwa wong iku lek wis mati, lek wis dikubur, mereka akan ditanya di dalam kubur. Kecuali ada beberapa kelompok yang di dalam kubur tidak ada pertanyaan. Paham enggak? Jadi wong lek wis dikubur pasti ditanya oleh malaikat mungkar nakir. Kecuali ada beberapa orang sing dikhususno. Maksudnya apa? Nang kuburan gak ditanya. Ono sing gawa syarat, kitab syarat kitab dia juga dia di tengahnya itu. Siapa orang yang tidak ditanya dalam kubur? Bocor tengah. Di antaranya siapa itu? Nang syarat diterangno minhum asyahid, orang yang mati syahid. Orang mati syahid ada pertanyaan dalam kuburan. Waman mata yaumal jum'ah, lek ana wong Islam mati dina Jumat utawa malam Jumat tidak ada pertanyaan. Paham? Dina Jumat atau malam Jumat. Ya. Terus orang yang setiap malam mau tidur baca surat Tabarakalladzi biyadihil mulk, itu juga tidak ada pertanyaan hukum di dalam mati. Ya. Timbul pertanyaan, lalu mati ini betul dikubur Pak. Iku pilote Air Asia itu kan hilang sampai saat ini. Berarti tidak ada pertanyaan kubur. Apa pertanyaan maut? Kan benar maut. Kami mikir tahu. Oh begini, karena secara umum wong itu mati dikubur, paham? Umum gak dikubur ya tetap ada pertanyaan. Pertanyaan itu tidak harus di dalam kuburan, pokok di alam barzah. Alam barzah itu alam setelah mati. Bukan kejebur sumur, bukan kejebur laut. Jadi yang pertanyaan laut menurut pertanyaan dalam alam barzah. Cuma karena orang mati itu umumnya dikubur, jadi dialami pertanyaan kubur. Gitu loh. Wa annahum lan setuhune khalqa makhlukna iku yub'atsuna bakal den tangekaken dibangkitkan sapa khalqa yaumul qiyamah dalem dina kiamat. Kudu yakin sampean punya etika. Bener
dibangkitkan di hari kiamat. Jendro Merama ya, hari berbangkit kilaku. Wa yuhasabuna lan padha den hisab, dilanjrat, ditanya satu persatu. Lan padha den lanjrat, padha den hisab sapa si khalqa fil mauqif ing dalem panggonan lereh. Nanti ditanya. Ya, ditanya yuhasab ala akmalihim min atase pira-pira amale khalqa. Ilaman kejaba wong yen kang mlebu sapa man aljannata ing swarga oleh mlebu bi ghairi hisabin lan tanpa lanjrat lan tanpa hitungan. Kaum mukallaf dulu punya yakin bahwa orang itu nanti dibangkitkan di hari kiamat dan mereka akan dihisab semua amalnya kecuali kelompok-kelompok tertentu yang masuk surga tanpa dihisab. Mudah-mudahan kita termasuk golongan. Jadi sekali ditakoni rek langsung ke surga. Hari ditakoni apa? Siapa itu? Ya jelaskan di Nabi sampai para sahabat. Sepertiga umat Nabi Muhammad itu nanti akan masuk surga tanpa dihisab. Sepertiga itu berapa sih? Misalnya umat Nabi itu 9 triliun, benar paham? Yang 3 triliun itu nanti masuk surga tanpa dihisab. Mudah-mudahan kita kebenarannya. Nanti sekali ditakoni langsung berbuat. Jelas Kanjeng Nabi sama para sahabat. Iki ilaman yadkhul jannah wa yahsan. Wa namalahu lan sunne pira-pira amali khalqa. Kullaha. Kenapa kullaha? Mau kitinan amalahum sing ngasok itu. Kullaha yaskabani amal iku tuzanu den timbang apa amal fil mizani dalam timbangan. Amal-amal mereka nanti akan ditimbang kecuali yang masuk surga tanpa dihisab tadi. Wa annahu lan sunne khalqa. Khalqum iku yang muruna bakal lewat, iku padha lewat sapa khalqa jami'an hale kabeh ala sirati ing atase sirat jembatan sirat terus meneh lewat jembatan sirat terus. Wa anal mu'minina lan sunne pira-pira mukmin iku yashrabuna padha ngombe sapa mukminin min haudi nabiyina saking telogoe Nabi kita rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Apa mukmin meneh minum dari telogoe Kanjeng Nabi diarani rokok Kautsar. Bayana lan padha ngerkole, padha mendapat nek sapa mukminin syafaatahu ing pitulunge Nabi Muhammad, ing pitulunge to syafaate Muhammad. Kapan yaumul qiyamah ing dalem kiamat? Menika kabeh syafaate. Allahumma amin. Wa akbaru syafaatihi utawi luwe gedene pira-pira syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku asy-syafaatu ya syafaat pitulung al-uzma kang agung nanti fi faslil qada ing dalem mutus keputusan. Jadi syafaat Kanjeng Nabi terbesar namanya syafaatul uzma fi faslil qada ing dalem mutus keputusan. Wa ya kaki gamane lan yen katakan sapa mukallaf ana nabiyana ing Nabi kita iku Arabiyun bangsa Arab. Kanjeng Nabi ku Arabi. Quraisyun tur bangsa Quraisy. Dudu Gresik niku namu. Bangsa Gresik endi kak? Manyar. Wes, wa utawi nabiyana. Wes, tak waca lafate karo kati wis jenenge wong ora usah dimanani. Iku Muhammadun Muhammad sifatnya Muhammad ibnu Abdillah tegese putrane Abdillah. Apa ramane Nabi namanya Abdullah. Abdillah man ibni saiki Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ibni Hashimin. Hashim ibni Abdi Manafin. Abdi Manaf ibni Qusayyin. Qusayyin ibni Kilabin putrane Kilab. Ibni Murrata si putrane Murrah ibni Ka'bin putrane Ka'ab ibni Lu'ayyin kita katakan putrane Lu'ay ibni Ghalibin putrane Ghalib ibni Firin putrane Fir ibni
Malikin putrane Malik, Ibni Nadri putrane Nadr, Ibni Kinanata putrane Kinana, Ibni Huzaimata putrane Huzaimah, Ibni Mutrikata putrane Mutrika, Ibni Ilyasa putrane Ilyas, Ibni Mudorro putrane Mudor, Ibni Nizarin putrane Nizar, Ibni Ma'adin, wes Ibni Adnana, wes iku Kanjeng Nabi bojo-bojo sampai Adnan. Sementara wa ummu utawi ibuke Kanjeng Nabi iku Aminatu nyanyi Aminah. Ibune Nabi Aminah. Ya. Bintu Wahbin tegese putrine Yai Wahab. Dadi Aminah bintu Wahbin. Wahab iki bin sapa? Ibni Abdi Manaf. Lho coba. Ya. Mau Kanjeng Nabi nunjukin Abdi Manaf ya. Ibuke ya ono Abdi Manaf. Sik keluarga enggak Kanjeng Nabi? Sik ono hubungan keluarga. Ya. Tapi ngene rek, Nabi ku sing apik oleh sapa sih? Oleh wong liya apa keluarga? Bukaan nang kitab takrib, ya Syarahatul Qorib. Rabi ku sing paling apik iku oleh wong liya. Ngerti? Sing gak ada hubungan nasab. Karena apa? Tujuan Rabi itu untuk memperbanyak keluarga. Nek Rabi oleh keluarga, kamu suka dirabi ya wis keluarga lah kan. Nah, jadi sing apik Rabi ku oleh ajnabiyah, oleh perempuan lain. Urutan berikutnya oleh keluarga tapi wis ado korobah baida apa ming telu yo ming papat ming limo nanti ming papat ming telu yo anake mindoan anake misana sing paling kurang apik iku rabi oleh korobah koribah kerabat sing terlalu dekat nasabe maksudnya apa itu misana. Jadi rabi oleh misana itu lek cara fikih ditinjau dari hukum fikih kurang api. Karena apa? Diterangno nang kitab fikih. Lek rabi oleh misana itu kan wis ngerti to wong misana. Nah, nanti karena sudah tahu sejak kecilnya wong tunggal mbah, maka nanti ditakutkan nanti syahwatnya kurang besar ya oleh misana. Terus syahwatnya kurang besar anaknya jadi guru. Percaya apa enggak? Ini kita pakai kamu. Tapi aja ngawur lho, Pak. Kalau arek kamu berarti bapak iso gede. Kalau arek kamu bapak iso cilik iki enggak mesti. Nah, ngaji nang kita pura tuyul, wis tuh bakon. Nah, terus kita pura tuyul. Jadi rabi oleh wisata niku cara fikih hukum makruh. Kenapa? Karena tunggal mbah, biasa tunggal mbah itu oleh cilikan wis kumpul. Lek wis kumpul akhirnya kan sahabatnya kurang gede, sahabatnya kurang gede berarti itu anaknya jadi guru. Tapi tidak mesti kebanyakan. Itu. Tapi ada kelebihannya. Kalau kita pura tuyul, aku khatam kita pura tuyul bola balik. Melotok apa ya? Sak praktek bisa. Biar al-islah itu loh. Al-islah itu loh. Itu akhir tahun hari kelas mesti mau kita pura tuyul, setengah apal. Nah, memang menungso itu gak sempurna. Ono kelebihan, ono kekurangan. Di sana memang cara fikih makruh. Karena nanti sahabatnya kurang gede, anaknya guru. Ditinjau dari fikih. Tapi tidak mesti. Tapi ada keistimewaannya. Rabi oleh misalnya diterangkan dalam kitab pura tuyul apa? Siji. Nanti anak turunnya itu biasanya kecerdasannya itu di atas rata-rata. Paham ya? Delok yai sepuh biyen rabine ora bisa. Ya kawin ora bisa. Nah, keturunan itu hebat ya. Nomor loro kelebihannya selain anak turunnya luwih cerdas daripada umumnya. Akna filiasir, luwih nerima dengan blonjo anane. Jadi lek rabi oleh misanan itu lebih mudah menerima. Ngerti maksudnya? Ya sing lanang gak nyambut gawe kayak blonjo apa ya gelem wis mangan tak PPN-nya tak gelem. Akna biasa. Nomor 3 kelebihannya oleh misanan itu ahab, dia itu lebih cinta. Jare wong Jawa ngene, rabi oleh misanan itu koyo mangan jagung goreng. Iki jagung goreng. Jagung goreng marnek tau koyo marnek. Awakmu untuk jagung goreng terus males kan. Barang dipangan gak iso leren. Nah, itu kata orang Jawa itu begitu. Ya, ya. Delok kita betul. Ada
mana? Wa ayat kita bismillah. Wa ummuhu Aminatu bintu Wahbin ibni Abdi Manafin ibni Zuhrata ibni Kilabin. Wa anahu lan sedaya Nabi iku abyadu putih musyarrabun kang den campur bikum rotin kelawan abang. Jadi Nabi iku wajahnya putih tapi ono kemerah-merahan. Jadi gak sama mateng, rupanya gak ireng ngono Kanjeng Nabi. Kuning apa putih tapi rada ono abang. Musyarrabun kan dicampur bikum ro abang. Wa anna husnul Kanjeng Nabi Muhammad iku khatamul anbiya, khatimun khatamul pungkasane pira-pira nabi wal mursalin lan pira-pira utusan. Wis gak ono nabi maneh sakwise Nabi Muhammad. Meneh dene ati dina kiamat Nabi Isa muncul. Iku bukan nabi baru tapi meneruskan syariat Kanjeng Nabi. Wa anna husnul Nabi Muhammad iku urida den lahiraken sapa Muhammad Nabi Muhammad bi Makkah ing dalem Mekah. Ngene iki rek gawe diarani bi mana dolo. Ojo bi Makkah kelawan Mekah. Kanjeng Nabi itu dilahirkan dengan Mekah. Kayak itu dipaham. Ya, bi Makkah ing dalem Mekah. Wa bu isalan dan utus sapa Nabi biha ane ing dalem Mekah. Wis bae di mana fi mana ing dalem Mekah. Diutus jadi rasul ya waktu di Mekah. Wa hajarul hijrah sapa Kanjeng Nabi ilal Madinah dumuka Madinah. Tomaring Madinah sifat dengan Madinah al-Munawwarah kan. Munawwarah kan padang. Kapan hijrah ba'dal Isra'i sa'use Isra. Ya, Isra Mi'raj Isra. Subhanalladzi yasra. Terus wa matalan sedo. Ojo mati kamu menjenabi. Lakamu lah. Mata sapa? Mata boko sapa Zaitun saya. Lah boko kan jeneng boko sapa Nabi kan. Lan wafat ya. Ya kamu gak apa mate gak apa. Wa matalan sedo sapa Nabi biha ing dalem Madinah. Wis sekali lagi Pak Bima Nabi. Dan wafatnya di Madinah. Wa dufinalan den kubur utawa den pendem sapa Kanjeng Nabi biha ing dalem Madinah. Sekali lagi Bima Nabi. Ya. Terus nanti dipendem nanti fi baiti Aisyah ing dalam kamare Nyai Aisyah. Jadi kamar di mana Rasulullah dimakamkan itu dulu adalah kamare istri tercinta yaitu Aisyah. Jadi jarak dia tidak jauh lah antara pengimaman Masjid Nabawi dengan makam Rasul itu. Ya mungkin sini sampai pojok. Jadi dialami Raudhah. Raudhah itu tempat jaringan Nabi. Raudhah itu menjadi jalan. Jadi tawaf dungo antara tempat antara makam Rasul dengan pengimaman Rasul. Ini disebut dengan apa? Raudhah. Itu termasuk tempat-tempat yang mustajab. Ya, hutan biasanya. Jamaah subuh ke Pinangkono ya, jam 2 udah berangkat, jam 12 udah berangkat ya kamu tak umpan gen ya. Biaya saiki pandemi kamu kok ono dhewe ya. Wa anna syariat fi bebes. Wa anna syariatahu lan sedune syariat Nabi Muhammad iku nasakhat nyalin apa syariatahu jami asyara'i ing sekabehane pira-pira syariat as-sabiqah kang disi alaiha ing atase syariatahu. Alaiha ing atase syariatahu. Syariat atau agamane Kanjeng Nabi itu mengganti menyalin terhadap agama-agama yang sebelumnya. Wa tabqalan tetep apa syariatahu ana syariatahu ngono mustamiratan lan tetep apa syariatahu mustamiratan hale terus hale langgeng ila yaumil qiyamah sampai menit dina kiamat agama Kanjeng Nabi. Qala rahimahullah taala mana wajib bulan wajib alal mukallafin atase wa mukallaf aidon hale mana apa ya arifah ya to ngapui sapa mukallaf syara'i dini ing pira-pira syariate agama ing pira-pira aturane agama nek wa ya syara'i din iku furu'uhu pira-pira
wajib mengetahui aturan-aturan agama. Yakni cabang-cabang agama. Apa? Paham wa telu pentingnya. Ya Allah, furu' ya furu'uddin, furu'ul. Iku at-taharatu sesuci, kudu ngerti suci. Wis gedhe wis tingkat kaliyan, carane moyo gak bener. Cewek banget. Nang WC yo cukup disiram kok. Tangane iki lho, gak atik golek sabun yo, gak atik golek opo. Jajal rambut lagi. Gak sangat harum sekali. Itu najis ini. Najis mutawassito ainiyah. Walaupun bentuknya enggak ada, tapi jajal rambut yakin banget. Berarti najis apa enggak? Najis. Jadi kalau kamu ke WC ngengek, ya ngising. Jadi harus bawa sabun. Lek gak bawa sabun yo, ya wis pokok mari cewek dolan pinggir-pinggir jeding tilak-tilak sabun. Digosok-gosokno kono iki bisa. Kok mari ngono iki digosok-gosokno rumah sampai ambun lek gak ambun berarti wis suci. Nek sik ambun iku ya najis berarti. Kan baunya masih ada. Itu enggak sabun tapi gak ngerti caranya. Nang jeding ono sabun ya. Mari besok dia usah-usah. Iki mari nyekel iku dicekno sabune. Sabune najis apa enggak? Awet-awet digosok. Mari ono bapak nang jeding adus sabun. Caranya sabunnya dicekik. Iki mari cewek si basin najis. Sabunnya dicekik. Set disiram. Diremet-remet sampai muntuk. Nek ngene kan najis wangi. Nek sekiranya wis wangi muntuk, berarti kan tangannya suci, sabunnya suci. Terus nek ono muntuke ditekek, plek digosok. Mari disiram suci, dikek mana? Kan suci santangan yang disiram. Gitu. Iki sederhana tapi tidak semua orang ngerti begini. Durung lek moyo. Kadang nanti mari wudu, mari moyo wudu, wis latungan krono ser. Metu. Krono gak tuntas. Padahal carane moyo sebenarnya dipeliti. Apa sing dipeliti? Nah, ini serius loh, aku gak krono banyak atau gak krono dagel, enggak serius sih. Carane moyo itu lek arek lanang ya boyo sampai di entekno sampai dituntasno sampai tuntas. Ojo diingat enak rek sampai entek dia sampai tas tuntas. Wis entas baru ngeden ping 3 ambek dhek ambek dikliriti misale. Tenan rek iki guyonan tapi serius ya. Nah, mulai wis dhek dikliriti ping 3 kok sik kudu metu ditekuk awake rokok wis ditekuk kok sik metu berarti geser nek awake kaya padha ae demet telu ambek ngeden ya gak usah dipilih tiap apa cuma pinggir-pinggir iku ambek dipenek-penek doa itu kan enggak mau bukan kita hidayah itu hidayah. Coba, mana sing banyak terjadi di masyarakat. Omahe digawe suci, paham? Omahe digawe suci. Lah adus itu lawange dibuka. Muncrat ke jowo najis apa enggak? Kadang lawange gak dibuka, wis ditutup. Tapi ketika wejo wis dibuka pintune, jrot-jrot metu najis kabeh. Najis apa? Padahal dari kanjeng Nabi siksa kubur itu rata-rata kok gak ngerti penajisan. Kanjeng Nabi tau nglamun aku ambek sahabat. Ana kuburan loro. Iki lho wong disiksa karo iki. Napa kanjeng Nabi? Sing iki ahli hibah, ahli adu-adu. Namimah, ahli adu-adu. Sing iki kanjeng Nabi iki lek koyo gak tau tuntas. Ahli haji, ahli poso, ahli sholat, tapi lek koyo gak tau tuntas. Berarti sholatnya gak sah, hajinya gak sah. Rata-rata siksa kubur itu gara-gara wong gak ngerti penajisan. Wis masyarakat awam akeh sing tak delok, men saya punya omah santri. Ya ada anyar-anyar itu, nang omahe berarti ngono. Ya tak teger, suwe-suwe ya ngerti. Ya.
hampir setiap orang arek anyar carane nang cedhing bareng. Ya. Mlebu nang cedhing saru iki lho. Sami nih. Misal dipengkes. Tapi aja diukur ketok baute. Klembret, tak najis kabeh. Terus dikek klompen nang cedhing itu. Jadi sebelum keluar, wicuk ditutup isi lawan ini. Setelah wicuk bersih, baru dibuka keluar. Terus mari adus, terus yo dibuka dhisik, terus wicuk. Kira menjawab. Coba perhatikan hati-hati. Siksa kubur rata-rata garawon karena kena sisa. Lanjut dari kiri. Wa hamu hautai luwe pentingi furu iku at-taharatu sesuci was sholatu lan sholat was zakatu lan zakat was shaumu lan puasa wal hajju lan haji. Wa natul bulan nuprim sapa ingsun minallahi ta'ala saking Allah ta'ala nyuwun al-inanata ing pitulung ala dzikril ahammi ing atase nutur barang kang luwih penting ya ala dzikril ahammi ing atase nutur barang kang luwih penting minha saking toharo minha saking furu nek apa minha saking furu wal barakah atau kenani anata lan ing barokah fi dalam dzikril aham fi dalam ala dzikril aham. Terus panaku mongko dawuh sapa ingsun dawuhne kita taharah ila akhirih wallahu